Gak masuk mas, mana mas? Iki asli iki. Asli le turu. Wadet mas. Rencana. Tapi aku ora njikok godhonge, njikok wae. Aku diomongin mas ya mau. Bidin karo Nanang ning kono omonge. Tak parani. Lah ngapa malah turun ngene? Kecampir arene mau. Harus mas. Lah suara onda aku banter ya ora krungu to. Ngombe gue tak kayak ngombean gitu. Ada kok. Hah? Ora iki minuman apa gitu? Penyegar. Iya lah mas. Tenan. Ano. Wis to ora apa-apa, ben terkenal kok. Mana air minumnya? Ning ngondake lho cekokan. Nang. Jam 5. Kendang, aku ndelok ngarep tok. Suket ku sakeh kok dadine aku ora anu. Doyan iki, Mas. Apa nih? Sapi mau, Mas. Wah, tak sing doyan. Godhonge doyan, suwe-suwe bosen. Ora. Wis pindho, wis ana. Aku. Pindho. Iya pindho. Sing pindho iku anu. Kurang mangane. Nah, kowe blakono, Mas. Ya ora apa-apa, tak nggih anu, tak nggih bergedel. Coba remen, Din. Iki iso tinggal ya ora? Enggak. La ilah. Alah. Oh, enak ya turu ya. Aku jane ora tak gaan iki mau. Cuma delok kalian turu ya tak gawe video ae. Mesin itu nang. Enak irinya. Ya campir ada nemu. Awan. Campir dong. Kental lu mau mas. Lantai. Ini campir. Apa ini gini? Angger bengi kan nih weh? Enggak. Enggak angger ana jagungnya? Kowe ngono kowe ngarit. Kang ngono lan towo. Lali. Nang racing. Nang racing. Ora nggo sepatu. Enggak. Ora padha nggo sepatu. Ora katel lho ya. Enggak. Lali. Wis kebal ya. Mangane ketek babi. Nah, ora doyan. Ha. Babi awak. Ya mesti. Masale mesti. Ali. Are kok ora apa-apa? Hei. Are. Oh. Aku Mas yo sing ngomongi mong. Aja nek sing saya dire tak mong. Nanang karo Bidin ning kono omonge. Tak parane. Aku ora nggo suket ya aku nggo waya. Nggo plastik. Aku ora nggo waya tak ya. Apa? Masalahnya sapi kurang neng kandang, jadi ini nak di kayak ingin ini diblek ke, deh, gak patek doyan. Wah, itu asin doyan. Tengok bang, ini sore rak bang, buku ngebut ngebuti. Lho wingi ijo-ijo lho godhonge kaya ini.
mana yang nganggur ngerok karung ngerok kok tau si guang. Pinter ketek. Sitok lo tak tilek ora ono. Diwas tak gowo ke plastik. Lah wingi jek akeh lho. Cah-cah iki mbae yo asli saka Suriname. Lah iki putu-putune. Iki ceritane sing duwe jagung jenenge Mas Yohan. Jadi nandur jagung malah dipangan ketek. Sik tenang. Nah. Belum ini Pak mau gini Pak. Ya malah kepenak toh, udan musim udan toh. Nanti omai. Ya cek nanang. Ya kue kok nanang. Ya cek nanang kenali. Ya kok podo. Loh saya tuh panggol ya mas Mbak. Masa iya? Belum itu loh. Hah? Tenang belum itu ya lamaran. Saya tenang. Iya enggak lamaran lo. Saya tenang toh. Enggak. Hah? Belum kue kak? Ora oh, mas. Nah, nah belum itu. Mas Ben sih jelas. Jadi nggak kue kok bersih. Ben, tuh kue. Halo mas. Ini so gelet toh. Nanti itu nana mas. Sing tenan nade nih, iki ora. Iki tekan beritanya tekan ya, seluruh dunia iki tenan iki. Tekan seluruh nama lo kerumun. Enggak mamae kok ora ngomong karo aku. Nggih. Mamae ora ngomong lho karo aku. Nanangan meneng-meneng. Sesuk kae mamae. Kenali nang ndi, Nang? Hah? Kenali nang ndi? Enggak ada, Mas. Nang pasar Semang Patah. Mas Jin buwak. Kenal Mas, apa sih aku? Mas Jin wong calone wong Kota Baru. Kampung Telu. Masa iya nang kowe cek cilik kok. Lho, wis kebet piye? Asal. Wes. Wes gak usah kaget, mau sengarit. Misi gagal. Golek jagung ora nemu, kedisian ketek. Wes, belum itu, ana lamaran. Aku nisik ya. Ya. Pak iki langsung balik iki. Langsung. Ngapa? Ketek sing ngarit. Ngotas e. Ora aku mergo ngarit ning kono. Ngono kesoren. Hah? Rangar gajahan buri oma. Oke, Den, disi aku ya. Ya, Mas. Ngapa nih? Baik. Lha iku ora mbok panen iki. Hah? Ora mbok panen iku. Pokak iku. Enak ijane tapi piye ya? Bene lah. Mau wis ngarep. Yalah. Betul yan gue. Iya. Coba. Enak kok. Hah? Enak ya. Coba nih. Doyan tau gue. Lalap. Nah, aku gak lalap nek ngene tok rasane ketir-ketir ngene gue. Bener kebal karo nganu. Kebal karo lugut ora gatel. Sing 66 tapi ya. Yang tua itu gak enak melayu sampahnya simpel bapak itu gak doyan yang gila ya. Hah? Gak doyan yang mana aku bian ya mesti lalap ini Den delok anumu kakangmu ya urutannya adikmu ya kakang
Doyan nek mangan mentah-mentah. Eh, dhisik lah aku kesoren kok sapiku rak mangan. Heeh. Oke. Sun aku.